Krungu elek eneng wong buka lawang. Krungu metu nek butuhe. Iya, alah. Iya. Alah. Reget loro. So langsung drosor ning kono lho. Reget. Kok iso gulung-gulung. Nah. Eneng gebrakane eneng kadang ngisor kembang guys mengkruk ning pot arep muro awake gedhe lho pote serah sedeng lho. Berasa cilik deh. Ya, kembangku kuwi engko wis cilemet tenan. Sing ning latar tengah wis kok rusak tanduranku. Iki kok rusak neh. Kok ngkruki ngene wis rusak sisi.